Jadi nalika wong wingi dijelaske supaya lesan iku selalu teles saking dzikir lafadz kalimah-kalimah Gusti Allah. Kejaba wonten ana ketika wirid sing ora iso digumulake antara wirid lan dzikir kaya maca Quran ora wis dadi wirid. Lah nek nggone posisi ibadah iki lan ayane kang ngrupakake peparan marang Allah sira dadi kang dzikir kanthi umum. Artinya pripun? Soalnya segala sesuatu ini dzikir khusus iki segala sesuatu iki apa kang dadi jasate, apa kang dadi atine. Niku dzikir selalu dzikir ngrasani Gusti Allah sehingga diceritake saking napa kan sampun penalami dening Imam Junaidi. Jadi wekdal niku Imam Junaidi niki nek artian dzikir dalam arti khusus ka wong umum. 2 tahun iblis niku nyantri teng Imam Junaidi. Datang mriki Imam Junaidi 1 detik pun dari 2 tahun tidak punya celah bagi iblis kanggo nggodha Imam Junaidi. Nah, awak dhewe kan tetap nyong-nyong, kadang ngeling, kadang ora. Bahkan akeh-akeh lagi. Wala takase lan aja bringkes sira lan nawa ing tasyono wahid kang siji nang iki kang terus sampe mriki. Balian bagi balik sayuk Joko ayah kowe yen to ana lakae keduwe sira mikulina wis bayane saking saben-saben kudu napa kuwi. Aja nganti namung kelakoni wirid dikir sing siji. Nggih, balik prayogane ana ing saben-saben warnane peparing Allah sira duweni wirid. Nek esuk wajib sing biasa dibaca sing boten umum nggih. Nah, artinya sing boten umum niku napa? Sesuatu sing wong nindaki. Dewa nunggu contone. Dadi nalika wong niku akhire badha wiridan. Badha salat akhire wiridan. Biasanya sing diwaca subhanallah walhamdulillah Allahu akbar. Berarti ping 30 tutupane la ilaha illallah wa la syarika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tutupane kan kata niku umum. Lah ben ora umum kaya ngoten niku kudu diapalan. Sing sampeyan lakoni mengko nalika bar wiridan bareng. Nggih. Dunyane. Soale niku celengan. Napa lemburan. Kudu di liburan, karena di liburan kayaknya pas-pasan. Karena di liburan kayaknya pas-pasan. Toh biasanya ini harus tertarget. Sebagai tinggu iki. Nah, di liburan kan bener. Coro gampangnya tembung itu lemburan. Faslun utawi iku pasal suci. Walaikalan tepalo sira bil muhafadzati lawan persoal azkar ing atase pira-pira dzikir. Wal adhiyati lan pira-pira doa al walidati kang tumeka fi adbari salat ing dalem sawise pira-pira salat. Wa inda sobati tenane sobal masailan sri wa nauminan ratul wa yaqadati lan
nalikane lilir nalikane lek-lekan ila ghairi kamarane mengguru-guru kang kasebut minal awqati bae pira-pira kala awalnya pira-pira tika al mutaaqibati kang gilir gumanti fama sannaha mongko ora paring tuntunan ing azkarul adhiyah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li ummati marang umat Rasulullah illa antakuna yen to ana apa azkarul adhiyah sawir dari sebab lahum kedue ummati ilal fauzi marang bejo bil khairi lawan kebagusan dan najati lan selamat minasyari saking perkara sing ala minasyari saking keelean alwaqi akan tumiba karo fi dalikal waqti ing dalem ngono-ngono wektu wal halilantinya faman mongko ta sapa wong malaha lamun iku ninggal sapa mat ha ing alkaru azya summa bada dalika mau keri-keri sause ngono-ngono ihmat sabat dari ninggal amalan nalan mukuli ngenani wiman apa makruh perkara kang den sengiti perkara sing ora enakno auhi labainahu utawa den alang-alang yo auhi utawa den alang-alangi bainahu ing dalem antarané wa baina mabuna antarane kang den senengi walaya luman namung wajuma itu temen sapa man illa nafsahu ing awak dhewe man illa nafsahu ing awak dhewe man pasal niki wonten setunggaling pasal teng mriki disebutke sira supaya rasa dikir-dikir lan doa kang teko saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kang maca sawise salat fardulan nalika esuk sore nalika esuk sore biasane wong iku di sunati maos la ilaha illallah wa ta'ala syarika lahul mulku wa lahul hamdu dan bar salat ana wiridane sipun dadi tuntunane Kanjeng Nabi baik niku napa kuwi ngreksone niki ya potek wektu bar salat terus esuk utawa sore utawa nalika arep turu nggih utawa nalika lek-lekan iki kebiasaane wong kuwi nek lek-lekan sing diwaca saiki nggih ada berarti juga saya ini kadang sholawat, kadang istighfar, kadang abdalah jadi pokoknya saya ini nak atur biasanya satu ini nalika mancing dulu mas lapor aku rasul minal musibu terus akhirnya sholawatan biasanya ngono umpamane nggih sedaya wonten niku miturut napa kan dados tuntunane Kanjeng Nabi. Lah napa ingkang dados tuntunane Kanjeng Nabi? Nalika wong kuwi kudu wiridan. Sing wiridan iku lho gumanti nalika tingkah lelekan ngeten tingkah turu arep turu ngeten nalika esuk ngeten nalika sore ngeten nggih. Iku minal awqati wal ahwali wal al-muta'aqibat sing gumanti. Lah sesuatu yang dados sunah Kanjeng Nabi kebiasaan Kanjeng Nabi nalika nglampahi segala sesuatu sing kudune dadi tuntunan tumrap umat iku gak ana liya kejaba nyebabke kebejan tumrape umat ora mari ora menyebabkan sebuah keberuntungan itu tidak pasti menimbulkan keberuntungan. Pemasannaha Rasulullah sallallahu alaihi ummatihi illa an takuna sababan lahum ilal fawz bil khairi wan najat. Sehingga ora kebejan kejaba bentuk kebagusan lan selamat saking Allah sing tumibo. Nggih. Lah ten mriki disignifikan mau begini sababan lahum al fawz bil khairi soalnya kebejan itu orang kalanya gak ada duit sama ngerti bejo lah duit ngerti sampai sakit bayangnya ya besok loh jadi
bisa ikut digeledah kaya apa itu adalah ora duit jadi aku selamat oga dijotok oga ditosi karena dimel wah bojo gitu bojo karena duit kepethuk kancane yo akrab nek kancane yo kebiasaan elek rupane cikian kakak toli tulang ae boy kakak wah ngaturane nggih temenan ra waduh bojo kok itu malah signifikan temper iki bojo temper iki sing gawa kebagusan tur selamat saking keelekan sing ibu kita apa saranane zikir donga ya dijaluk mari Gusti Allah sing dijaga dengan keberlangsungannya nggih bidzalikal waqti wal hali faman ahmala thumma ba'da dzalika nalahu makruhun akhila bainahu wa baina mahmubi wa baina mahmubi fala yalumanna illa nafsahu. Jadi sapa wong iki njaluk donga dikir-dikir iku nuli ngalami apa kan orang enakno awake utawa atine utawa ngalami sesuatu sing disengiti utawa bukan disenengi ora hasil iku aja maido kejaba marang awake dhewe ujare iki nek ya krono mungkin namun panjenengan saged mboten saged mudah langgengke amalan dikir wirid sing biasane dilakoni sehingga nalika arep makularan di dalam wis tangkeng ya ora sejare memang ngene ning kok iku aja maido kejaba maring awake dhewe utawa tuwibane perkara sing ora nyenengno contone nggih anake awake panas bar iki ngeten iku nggih fala yalumanna ila nafsa nek pun ngoten iku aja maido pokoke sing paido awakmu dhewe. Nek perkara gandengane wong waras gawane gandengane wong urip iku ana loro niku lumrah. Tapi nalika akhire wong sithik-sithik nyek-nyek sithik-sithik nyek-nyek iki janjane ana sing kurang ki opo. Lah ngoten niku bentuk ilinya mari Gusti Allah introspeksi tumrape apa nggih krana kipase mati. Nggih. Jadi semua itu berpakat. Jadi perkara sing enak akhirnya itu mimbo karena apa? Donga ya ora tau, ijan ora tau. Nggih. Karena apa dilalah? Nggih, kersane Gusti Allah nggih. Karena perkara sing iki tumimbo karena napa? Laline kebiasaan wiridan sing biasane maca Quran yo lali ra tau maca Quran krana asyik nek dolanan HP nggih wis pokoke macam-macam nggih macam-macam jadi sing dikarepke faman ahmalaha thumma ba'da dzalika nalahu makruhun tumibane perkara sing diura disenengi nggih termasuk larane awak kesehatan tidak stabil nggih ekonomi segi finansialnya juga terjaga kanthi bagus iku perkara sing ora nyeneng utawa den alang-alangi tumrape apa kang dikarepke nalika gawe sesuatu sing disenengi. Nek sing Joko wamani naksir bocah wedok gak hasil ora tau wiridan. Nggih. Lah nek pun ngoten niku aja maido marang liyan apa meneh marang Gusti Allah fala yalumanna illa nafsahu. Ya Rabbal alamin ya Rabbal alamin